Jam siji bengi numis turun lali hariku Alhamdulillah. pikiran boye aduh angin dikawat turun. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning Tabir Misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien kanggo kandhahan dina kien ana cerita sing Kang Darman ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kabupaten Majalengka, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Kang Darman ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke ning tahun 2009. Waktu kuwen Kang Darman ki wis rumah tangga, wis duwe anak siji ya, anaknya ki lanang. Mung bae ya Kang Darman kan sedina-dinane kerja ning wong kah. Nah, mung bae ga ya karena anaknya tambah gede, tambah ke kebutuhan, kaya-kayane ki penghasilannya Kang Darman ki kurang. Masih ora cukup kanggo nyukupi keluarga ki. Dadine kan ya rundingan kalau rabine ki ya prewen jeking ki ya nok ya. Apa gaya kayane ki ya masih ora ketutup je kebutuhan sedina-dina ki kanggo gaji ya kakang. Iya je Kang, lamun dirit-irit ku bawa rasa kita ku ya wis irit pisan jarapan dirit kaya ngapa mahning je Kang jora. Masa ya arepan mangan sedina sepisan kan ya orang mungkin jora krunya ning bocah. Iya je. Dadi enake prewen je ya nok jare Kang Darmane ki. Lamun njajal usaha dewek sih prewen je Kang ya. Usaha dewek je. Usaha apa je nok jare Kang Darmane ki. Ya anu bae je Kang, dagang. Dagang apa jora? Dagang susu kedelai je. Susu kedelai. Susu kedelai ku prewen jare Kang Darmane. Susu kedelai je ya kone kita sing gawe kita bisa temenan je bisa temenan je susu kedelai ya ana sing ngaraninane susu soya aja ora. Nah mung bae kita mah pengennya ki susu kedelai ki ya ora rasa kedelai bae je, mung bae ga didelai campuran rasa sing sejen ka rasa stroberi, rasa melon je. Enoke ku bisa je ang je. Terus prewen ya wiskin kan masih ana duit ya jajal bae je ya kitane masar, kitane eksperimen dikit ya gawe sing enak. Terus tak tawak-tawak ning tangga lamun misalnya jalan ya kone ya kakangnya ya mari kerjane acak dagang kian susu ya. Oh mengkonon jenok ya wis berarti kin ki ya aang ki masih kerja dikit ya. Iya kerja dikit bae ya ang ya pengen weruh. Nah singkat cerita bae ya rabine Kang Darman ki jajal gawe terus ditawak-tawak ning tangga ki malah ana sing pengen maunya kan ya mau ngupai sekedar ngupai kon pada nyicipi. Nah malah ana sing pengen tuku je, pengen sing tuku enak dia pengen tuku mung bega karena gawene setitik. Jadi ki ya wis kentek kan kok sukiki kita gawe maning jora. Nah sukiki ne gawe maning pada tuku tangga-tanggane ki pada tuku pada kesenengan ka ana sing rasa stroberi, rasa melon, terutama ki bocah-bocah cilik ya pada tuku. Akhirnya rabine Kang Darmane kan ngomong Kang je. Kin kan ya wis oli pirang dinakian kita gawe entek-entek bae aja Kang. Entek-entek bae jenok. Iya terus prewen ya ange ngomong bae ning anu ya ning genang kerja lamun angki ya marian dikit. Ya wis ora apa-apa mung bega ngenteni gajian terus ya aange metu je nok. Iya ya wis ora apa-apa je ang mung bega ngomongnya kudu sing awet sakien supaya bosnya sampean kan ganti gantine jora. Oh iya je bener je. Ya wis engko je ange ngomong je. Kin mas singkat cerita bae akhirnya ki ya Kang Darman ki ngomong ning ngebose deweke ki ya pengen mari pengen jajal usaha dewek. Ya wis ora masalah ora apa kenang bose gak karena ngomongnya gak masih singkat doan. Bose ki masih sempet ngelatih gantine Kang Darman dikit. Nah penggantinya Kang Darmannya ya di training dikit kenang Kang Darman sampai akhirnya Kang Darman metu sing kono mulai jajal dagang kian dagang susu soya ku susu kacang kedelai ku. Jadi dagangnya ki mider numpak motor aja. Kang Darman ki ya gawe gerobagane terus ki ya mider terus dina pertama ki alhamdulillah entek dagangannya aja. Nah dina keloro entek maning
dagangan ki. Mung bega ning dina ketelu ki ya masih ana luyan. Ya wong tuku kan orang gal dina tuku ora apa jora. Hari ngarang gal dina tuku mah ya bosen wonge ki. Tadi ki ya dinahan ketelu ki masih ana luyanan. Ya Kang Darman ya nglati genah mider sing anyar jora. Nah ning kono ka alhamdulillah entek ya. Pokoknya maning jangka waktu 2 minggu enggal dina ki ya Kang Darman ki jam 10:30 esuk wis ana ning omah. Wis ana ning omah jam 10:30 esuk ki. Mung bae ya kun mau karena Kang Darman kan wonge ya kerjanya kan ya biasanya kan kena kerja sing lawas kan sampai tekang sore jorakin ya jam 10:30 awan ki bisa ning omah ya keder arep ngapakaken maning akhirnya ki ngomong ning rabine ki nok ya Aang kan biasanya lamun kerja kan sampai bengi sampai sore jora iya je Aang terus dia nang apa ya Aang mider ki masa ya jam 10:30 Aang wis ning omah je Aang kan keder arep ngapakaken ya istirahat bae jor aja Ang ya lu turun bu dolanan karo senang ya ora kaya ngonon ya Ang kan ya pengennya ya lamun bisa mah gawe maning bae jenok tadi kone Ange mider sorene aku mider sore je Ang iya kone matakan pegel Ange beli aja bisa apa-apa wong numpak motor sing pegel mah motor ya Ang mah numpak ya wis kaya konon jor ya wis jor jare rabine temenan ki Ang iya temenan tadi ki dagange esuk karo sore aja esuk menggena mider ki ya lokasi sing pertama nah sorene nglati gena anyar dudu ning dadi antara esuk karo sore ki midere ki sejen terus ya singkat cerita bae sampai oli 3 bulan dagangan ki alhamdulillah lancar nah ning bulan ketelu dagang kian ya kun mau sing diceritakan ning awal wong tuku kan orang gal dina ora apa sesuainya mah bosen jora waya sore masih anak luyanan radakan akeh aja dagangannya ki reang ki ya kudu nglati genah mider sing anyar hari kayang kenen mah ya wis lah mumpung jagat ya durung terlalu peteng masih jam ya durung jam 5.5 acan je waktu kunku wis lah mider bae jam maning nglati genah sing sejen nah Kang Darman ki mider nglati genah sing sejen ana dalan sing kenang Kang Darman dhewe ke orelok diliwati mung bega Kang Darman ki weruh dalan kin ki tembusnya ki mendikaken weruh ya kenang Kang Darman dhewe ki ya wis sembuh tetahunan orelok liwat mau nekaken jaja mung ya karena ngalami liwat bengene ning kono ku ya weruh lamun ning tengah dalan ku ana desane ana apane kaya-kayane ki reang ki ya dagang monokaken ana sing tuku tak beli je ya wis lah dijajal bae jare Kang Darman ki nang liwati towang dalan sawah-sawah terus ana kayak karange uwong ora suwe-suwe sakarang ke sing kadoan gak katon anak umah ki umah ngadeg ora di semen ora apa mung wis nganggo bata umah ki jaja ngadeg ki umah bata nah ning ngarep umah kun ku ning ngiringane anak kaki-kaki lagi nyisri kipring ka mbuar pan gawe apa nyisri kipring srek nganggo golok aja srek Kang Darman kan ya nawani arane wong dagang jo ora masih ya ora ditawani tadi ki Kang Darman ki ya minggir motore diklakson tit si kakinya kan nyelinguk wah aja arep tuku susu kacang kedelai ta beli jare Kang Darman ki nawani ka nah jare si kaki-kakine ki apa aja susu je wa susu je iya susu apa aja susu kacang kedelai je wa kacang kedelai jare iya aja ya wis engko dikit je kok dikit ya iya ya kena Kang Darman mesin motornya dipateni nah si kaki-kaki kin ki manjing mung jero omah rupane ki si kaki-kaki kin ki nyeluk rabine si nini-ninine ki metu ya nah nini-ninine ki metu mesem sing kadoan gani Kang Darman ki padahal mau ora apa Kang Darman ki dagang apa mesem apa jecong ya wah jarepan tuku tak beli ya tuku apa aja kacang kedelai aja susu kacang kedelai oh susu kacang kedelai pira regane 5.000 je wa ya taruhlah regane 5.000 kin mah soalnya mah Kang Darman dewek ora nyebutaken ora apa regane pira ya 5.000 je wa je 5.000 je Bapak Nira nyakal duit tak beli ora je mbok kira jora lah kasing duit ya no jecung je wis lah ora sida tukune lang kasing duit nah bunang apa Kang Darman ki ya rasanya ki melas jendelang nasi kaki korosin ini ki pengen tuku susu
kacang kedelainya deweke mung bega duitnya ki langka jora kan ya melas jora uangnya ku pengen sing rasa apa aja ya orang pengen tukar apa aja duitnya langka wis jora apa jewat aku pai kenang kula alah dupai kayak apa bae mong lah aja wong kacung kan lagi dagang aja kono lamun dinakaken ning uwa ya mantakan rugi dagangnya ora Jawa ya yang maya kari batine bae modal apa mau bisa balik ya wong orang dagang sing awet lagi esuk yo jare arene ki Kang Darmane ki konon ya mung lah ngerepotaken jare beli wis ya tak anu bae wis tak campur bae ya nah kenang Kang Darman ki dupai patang bungkus ya susunya ki lagi zaman semana masih dibungkus sih dibuntel nganggo plastik kantong kak dure ki disindet kayak konon hari zaman sakin makan wis nganggo kayak botol kemasan kak kun mah ya lagi zaman semana mah masih nganggo kantong plastik ya disindet terus ya patang buntel kunku di anjing akan mang plastik kantong dinakaken kenang Kang Darman ku ning si kaki kursi ninikin ki wis Jawa jeki je kanggo deweke je ora apa-apa lah cung je uane ko ora duit je cung wis ora apa-apa je wis kanggo uwa bae ya wis suwun je cung iya je nah si kakine ku yang mesem bae suwun je cung je iya je nah terus kayak wis reang ngarepan mider maning je iya mangga sugiking koreang mene maning je wa je taku pai maning je jare anu nake lah ngrepotaken gal dina wis ora apa-apa jare anu nake jare Kang Darman ki ya lanjut maning meng desa nah waya tekang desa kan anak bocah lagi pada dolanan ngumpul ning lapangan ki ditawani kenang Kang Darman ki diklakson ka tit susu jor nah rupanya ki si bocah ki pada nyerbu Kang Darman dagang apa je mang ya dagang susu ya susu apa ya susu kacang kedelai jor lah blenak ya kacang mah jare siapa na rasa stroberi na rasa melon rasa apa jor jare Kang Darman ki oh tuku dadi ki di kerubut ya entek alhamdulillah entek Kang Darman ya balik maningnya ki mamba dalan mau ngliwati umah si kaki korsin ini ki nah si kaki korsin ini kun ku ya wis pada manjing jero umah kayane mah delengaken bemone malah mun masih ding jabak ya arepan disapa arepan diklakson ka mung bae karena wis manjing ya wis Kang Darman balik mengumah nah tekang umah ki ya wis ya pengen rasanya ki cerita ning rabine mung bega ya waya tekang umah ki ora kelingan arepan kanda karena anak-anak kayak Kang Darman sih orangnya ngajak bapak balik ya iya jenang ya pak aja payu dagangnya alhamdulillah aja payu ya jadi kayak orang kelingan harapan kandang ning rabine ki nah bengine Kang Darman ki ngimpi aja deweke ki ngimpi mbuna ngapa ning jero ngimpine ki Kang Darman ki dadi bocah cilik ka dau entas ngebak ning kali mentas mengduwur liwat mamba arep umai si kaki korsin ini kuwen si kaki korsin ini ki ya lagi ya pada bae lagi nyisir kipring si kaki neki si nini neki lagi ning jero mbuna ngapa Kang Darman ki ya ning jero ngimpi ku ya monokaken mengumah kuwen ku wa je je cung je man Darman kacung yora iya je wa siraku telas kabes kayang kon kol sing ngende je tas ngebak je wa ning kali ngebak bae je kon ana tengel je ora je wong langka tengel langka apa nah mbok tuane ki metu sini nini kuwenku metu ngomong je man je wis mangan ta durung je wa je ya wis meneh mangan dikit mangan je iya wis je pengen ditawani mangan maka beran jare yang pengen mangan jor jare Kang Darman ki tadi ki waktu kun ku mangan lawe ki mung ana siji je sega bae sega ning piring seng ya zaman bengen ka terus ki segane ki muncung masih angetan lawe ki mung iwak pindang oling goreng mung ana siji iwak pindang oling goreng dipangan nang Kang Darman ki rasane ki enak pisan je padahal mah kun kan ngimpi ku ngimpi dipangan kenang Kang Darman tap rasane ki enak sampai ya Kang Darman ki atob nah ning jero ngimpine ki atob iki kewaregen ka embuna ngapa atobe ki kegawan ning alam nyata aja tadi ki jare Kang Darmane ki nah waya akan ya Kang Darmane melek sing mone turu ki sing mone ngimpi lah ngimpi je mung bega Kang Darman ki kecap rasane ki ya iwak pindang ku masih ana ning cangkem je iya kayak rasane ki iwaknya masih ning cangkem betengereng wareg je ya wis nginum dikit Kang Darman ya mudun sing peturon marani meng kena nginum kan gelas dadak ngemet anyaran gelas aja
ditumplak banyu diinum kenang Kang Darman glek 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 tas kayang kono wis Kang Darman turu maning. Nah esuke ki anak kedadian jaja. Kang Darman kan ya sedurunge subuh wis tangi terus ki ya arepan nginum ki nganggo gelas encak lagi bengi Kang Darman tangi aja ditumplak nganggo banyu waya Kang Darman arepan nginum mambu amis jaja gelasnya ki amis pindang kah ya arepan nginum kan ora sida ya mambu amis pindang ya gelas kian kan cak reang lagi bengi orang mangan pindang ora apa aja mangan pindang gak ning jero ngimpi apa gah kin ki gelasnya ki mambu pindang ya lagi bengi ke bawa rasa ka mangane kan endog jereang ki koro mie goreng jero oli masakakene rabine reang ki nah kin ki mambune ki pindang ya wis lah banyune diinum dikit rabine Kang Darman ya wis tangi waktu kunku di kandakaken diceritakaken nok mana dikit sedelat apa aja ang ya acak jadi ambung mambu pindang tak beli aja anu gelasnya disusut kenang rabine ku iya aja Kang mambu amis aja Kang pindang sing endi aja Kang jare anune ke jare rabine ke ya kuwen jadi aangku ya akhirnya kan diceritakna kabeh dewek kayak ketemu karo kaki-kaki koro nini sebenarnya mah dagangannya ki kurang papat je nokungku oh kurang papat ya ambu je ang kita mah ya ora ngitung duit ora apa sepira sing dinak-nak nang sampean ya wis separo kanggo masar lamun ana luyan ya tak celengi ja kayang konon ora matok apa gemungana semene wong kita mau ora lokal konon ora apa jora iya aja kakang mau cerita bae jadi ki ya kurang patang buntel soyane ku hari kun sing papatnya mende aja sing papatnya tak nekaken nini karo kaki-kaki maunya ki arepan tuku mung bae ora duit je oh ya wis je terus nang apa aja Kang nah sing mantak tadi masalah mah lagi bengi kakang ku ngimpi ku ya dolan mengumai si kaki karo sinini kuwen ditawani mangan terus ya Kang ya wis kakangnya mangan ki lawe ki iwak pindang ngoling goreng ya nah batur-batur sing orang ngerti iwak pindang ki ya searching bae lah ning Google masa ya iwak pindang orang ngerti nah kakang ki mangan karo iwak pindang terus kan aang tangi aang nginum bunang apa seret je weteng anune ki gorokane ki aang nginum terus aang turu maning waya aang tangi turu ya kuwen je gelasnya ki amis mambu iwak pindang toli aang gak lagi bengi ku tangi turu ku ya ning cangkemku rasanya ki masih ana rasa-rasa iwak pindange ya aneh jora nok oh iya jeang apa gak bisa kayang konon jambu jora nah terus kayang konon ya wis sarapan apa segala macem ya kayak biasa mider maning aja mider esuk mider terus ya waya awan balik mengumah mangan apa sembayang sorene mider maning nah dagangannya ki orang tek maning jadi sengaja marane meng desa kuwen maning pengen nemoni si kaki korosin ini pengen kanda sih masalah kuwen mangasepe izin minum kopi dikit mangga batur-batur udah minum kopi alhamdulillah alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah lanjut maning menceritane Kang Darman ki ya oli nyeja monokaken pengen ketemu karo si kaki karo si nini kan wis sore jora nah si kakine ki anak karo si nini ki lagi si kakine ya lagi nyasrak kipring kayak biasa serak si nini ki kayak lagi mau poni runtae kah runtancak encak nyasrak kipringnya lagi dipoponi Kang Darmane teka monokaken jora numpak motor titit nah si kaki karo si nini kan mesem susu jewa jora langka duit teh jecong ya alah duit apa aja wis ora apa-apa aja kita ku pahe aja dupahe lang gal dina dupahe ngrepotaken wis ora apa-apa dadi ki dupahe maning nya jewa je prewen enak ta beli aja lagi wingi lamun enak kone tak ku pahe gal dina aja jare anune ki jare Kang Darmane ku ya gal dina mah mantakan tekor jecung ja kacunge aku melas jora wong upahe mah ya sepisan pindho bae ya ora apa-apa jare anune ki jare Kang Darmane ki nah Kang Darmane dodok dikit ning ambet engko dikit ya cung meneng ning kene aja ya nah
Kang Darman ki sebenarnya mah pengen cerita masalah ngimpinya lagi bengi, mung bega jare si nini-ninine ki meneng dikit ya cung ning kene aja. Mbok tuane ku manjing. Nah, wis mangan ta durung? Je sing jero ki ngomongnya ki. Kula jewa je. Iya je, kacung wis mangan ta durung? Ya wis mangan jewa lagi awan. Ya awan mah ya wis kempong maning je. Metu maning ki gawa kaya persis ning ngimpine, gawa piringnya ki sing ngeseng. Terus ki ya ana segane masih angetan. Koro lawe ku iwak pindang digoreng ya. Ya kan getun ya. Kin ki pada persis kaya ning ngimpi. Wah aja. Pangan bae dikit pangan jora. Iya jewa, jadi dipangan kena Kang Darman ki. Nah, koro mangan ki Kang Darman ki cerita ngimpine ning sini nih korosi kaki. Mung bega sini nih korosi kaki ki ora ngerespon rewen-rewen kamu mesem bae ninine ya nonggo nih Kang Darman mangan, sementara si kakine ya masih nyasrak kipring, serak. Jare sini nih wis mangan bae dikit. Aja koro ngomong mangane kone mantakan keselak je. Iya jewa jora. Nah, terus mangan sampai akhir entek. Sebisa entek kin ningen dia nune aja kanggo bebasu apa aja ngumbah kieu ngumbah piringnya wis dikumbah-kumbah apane wis entek temen je iku jeneng arep ku ana gentong kanggo wesu je mana los wesu je cung je tadi ki ana gentong kayane kanggo wudu ka ditarik kan metu banyune cocoke ki ditarik metu banyune terus ya wesu terus ditutup maning. Nah wah aja ana banyu ana aja yang nginum dikit. Nah sebisa nginum jare sini nih ya wis cecong jelos cuman mider maning bokot keburu bengi. Iya jewa jare yang lagi dagang orang kelingan jare Kang Kacungnya ya wis range mider maning. Iya wis jelos mana mider maning. Tadi ki mider maning kayak biasane maning ning kono ku wis ditonggone ja kenang rombongan bocah-bocah ki. Malahan masakin ki bocah ki ana sing ora keduman, akhirnya ki si bocah ku nangis. Ya prewen maning wong entek jare Kang Darmane. Ya arep nangis kayak ngapa ga ya wong langka kedike jora. Lamun ana memang saya dinakaken akhirnya ki ya Kang Darman ki balik maning ngliwati umah sini ini kursi kaki diingok ki ya wis bersih encak merancali pring apane ki wis bersih umah ki ya wis langkah sapa-sapa ning jaba kayaknya mah wis istirahat sini ini kursi kaki ki ya wis Kang Darman ki ya mung liwat bae tekang umah kanda maning ning rabine nok je mau je aang je kelingan ta beli lagi asuk aang kanda ngimpi mangan pindang dupai kenang sini nih korosi kaki. Iya je aang jenang apa mau aang ku ya mono maning ngupai kian susu kacang kedele rupanya ku iya bae dupai mangan je lawe ku ya gorengan iwak pindang jenok pada persis kayak ning ngimpi ka. Nah ya Kang Darman ki dalang raine rabine kayaknya ki rabine ki ya mbu mikirna sesuatu kayak dua pendapat dewek kayaknya rabine arepan ngomongaken ki mbu dure apa ora diucapaken ki nang apa jenok je ora je ora apa-apa je ya wis lah syukur je seneng je enak je jare sini nih korosi kaki kun je kine kacang kedele enak je jare mah jenok je oh ya wis syukur je ora rigel konon mana terus kayang kono ki turu bengine orang ngimpi apa-apa je cah orang ngimpi apa-apa esuke ya kayak biasa Kang Darman ki dagang maning. Nah singkat cerita bae dagang sore liwat mamba arep umahe sini nih kursi kaki kian liwat mamba arep monokaken ki ari sing sedurunge mah ya si kakine kan ya lagi merancali pring nyasrak pring ka serak terus sini nih lagi ning jero jora saking mah ora sini nih kursi kaki ki lagi ngadeg ya kayak seolah-olah ki ngenteni Kang Darman teka. Nah waya Kang Darman monokaken ya kayak biasa nglakson tit susu jewa jeke susu jara jadi ki Kang Darmane ki mudun ngupai susu kayak biasa susu kacang kedelai wis di plastiki apa. Nah sini nih korosi kakine ku ya mung mesem bae suwun je ya cung je iya jor jare Kang Darmane ku ya wis coba je range arep apa maning ning kene jor arep dagang maning je range mider maning oh ya wis jangko dikit je cung sedelat. Nah sini nih ki manjing mung jero omah metu maning ki gawa buntelan koran radakan dawa koran ki dibuntel-buntel digulung-gulung dudu dibuntel-buntel digulung-gulung korane ki dinekaken ning si Kang Darman iki je cung je kene apa je wa kanggo sampean je kanggo kacung mung bae becik bukane ki aja ning kene bukane ning umah bae je oh mengkonon je iya wis dianjingaken bae je mengrangsel kacung ku je
Oh ya wis Jawa, suwun Jawa, iya aja cung, nantas kayak yang konon ku ya wis, Kang Darman ki mider maning, ya kayak biasa nih lapangan kun ku langsung diborong ya, saking mah ya langkah sing nangis langkah apa keduman kabeh, malahan susunya ki luyan siji aja, luyan siji tak kinum bela kenang reang dewek jo, tak kenyot, dikenyot-kenyot sampai entek susunya, dau Kang Darman ki balik. Kang Darman kan balik mamba arep umay si kaki korsin ini maning jor. Nah waktu kun bunang apa, Kang Darman ki ya ndelengaken umah kunku anak perasaan ngenes aja. Perasaan ngenes ki ya arane kaki-kaki koron ini kan umurnya ya ora suwe maning. Lah kone ki ya pirang tahun maning umakin ki bakal ki sepi je. Kone ki ya mantak kari si kaki kedewekan, si nini dewekan. Ya duh bayangaken kayang kono nurip dewekan be anak putune ki mendikaken. Ya apa langkah anak putune ta prewen jora jare Kang Darman ki. Kang Darman ki sampai ngliwati umakun ku mandek dikit sedelat ndelengaken umakun rasanya ki nangis ya Kang Darman ki. Banyu mata ki ya netes dewek mbunang apa bayangaken lamona si kaki karo sininikin ki wis mati ya. Nah entas kayang kono ya wis Kang Darman ki ya miang maning suwise miang maning kita Kang umah suwise anake turu Kang Darman ki ya dau cerita ning rabine ya kan curhat jora. Nok ya. Apa jeang masalah kertas kun mah ora kelingan gulungan koran kun ora kelingan ka nok je mau angku nangis ya nangis jeang di tak kali tak prewen je nangis ku ora je nok jadi angki ya mau ku ya ngliwati umay sini korosi kaki terus ki angki ya mbuh dua bayangan lamun semisale sini korosi kaki wis mati wis ninggal kone ku ya mantakan suwung umay ki langkah sing takupai kacang kedelai maning kenang aang ki siapa sing arep takupai jora yang bunang apa angku rasanya ku ngenes yang bayangakennya ku nah rabine ku meneng be nah ku nang apa sih jam meneng bae bu jaang kita ku dua pikiran dewek mung bega arep tak omongaken ku kayane wis ora apa-apa diomongaken bae aja bunang apa kita mah malah mikirnya ku sini korosi kaki kun ku malahan wis mati jaang ya. Ya wis mati prewen wong jelas-jelas diupai susu kacang kedelai masa iya jurig nginum susu kacang kedelai aja masa iya jurig goreng iwak pindang jora jare Kang Darmane ki ya iya mulanya ke kita kan orang ngomong ora apa soalnya mah pikirannya kita kan pasti salah jora ya wis jare Kang iya jenok dau kelingan sini korosi kaki ki mau ki ngupai sesuatu jadi jero rangsel waya dibuka ya kun gulungan koran digulung-gulung ke temen lamuk ya cah koran ki digulung-gulung waya dibuka ning jero gulungan koran kun ku isinya ki kertas kian ki Kang Darman ki waktu semono mah orang ngerti soalnya mah kertas ki ya apa aja mung bae esuke Kang Darman ki takon ning tanggane wong sing ngerti kian zaman kertas ki ya surat-surat berharga ya surat-surat berharga prewen yakin ki ya arane AJB aja akte jual beli tanah kin ki ya dawane pira ambane pira anune ki lemae ki jora mengkonon yakin ki ya jual beli karang ya terus ya kian dijelasakan kabeh kenang tanggane mung bekin ki durung diurus sertifikat hak miliknya ki durung diurus ya terus prewen ya ya wis ya kari diurus bae jora ira ku tukune pira sih aja jare tanggane ku ya analah jar Kang Darman ki jadi ki darani tanggane Kang Darman ki daun tas tuku tanah aja soalnya mana surat-surat kuun kari ngurus bae sewise diurus ki ya ning kelurahan ning balai desa konek ya wis dadi surat sertifikat hak milik jare mah kayang konon gampang pisan kang ngurusnya ki mengkonon ya wis lang kok reang mono maning takon ning kaki korsi ini ki maksudnya ki prewen ngupai kian ki nah waya Kang Darman kin masih gak cerita bae sorenya kan dagang sebenarnya mah dagangannya ki wis entek mung bega sengaja diluyani anak patang buntel kanggo sini korsi kaki monokaken pengen takon masalah surat kuwen sih maksudnya ki prewen ki nih nah mono kena rupane umakun ku wis langka aja umay mah ana mung bega wis ambruk lagi kapan apa ambruk lagi bengi ta prewen mung bela mona diarani ambruk lagi bengi kayaknya ki orang mungkin soalnya mah ya suket apa ki wis pada pating selolor monokaken kin ki umah ki ambruk apakah kayang kenen Kang Darman ki ngenes pisan waktu kunku berarti ku sini korosi kaki ku bener jare rabine reang ta prewen nah waktu semono anak
uang liwat ngomong, "Mang aja mono-mono mang, ya ke ula." Iya jewa jora mono kakan dari neki Mang Darman ke. Aja mono-mono ake ula, iya jewa. Wah, kin ke uma ke ambruknya ke sing awit kapan? Ya wis lah awas je. Ana 3 tahun, 4 tahun wong ngarane malang kasih ngurusi jora. Oh, lang kasih ngurusi je. Iya, apa sih je Mang jora jare wong kene ke. Ora, jadi karapan mendi jewa. Harapan mang sawah, goloknya kare aja, harapan tak alap, pokoknya nasi ngemet. Oh, pengen susu tak beli jewa aja. Susu kacang kedelai jor jare Kang Darman ke. Ya lang ke duit aja anu je mang je. Ya wis taku PB ya, nang kula taku pe loro je ya. Nah, jaman dari kita pe loro je maning. Kan masih luyan loro maning je susune ki preven je ya. Ya wis lah tak gawa balik bae susune tadi digawa balik ke nang Kang Darman ki. Nah, lamun digawa mang lapangan, ya maliwat bocah ki pada nangis, pada kurang jora. Soalnya manggawane ora akeh, ya wis lah gawa balik bae. Akhirnya ku ya diceritakna maning ning rabine, lamun umahe si kaki korosin ini kun ku wis ambruk, jare ki wis lawas, wis oli pirang tahun lah gel konon. Ku jora ang jare kita gak apa aja. Mung be kita ku ya dua pikiran kayang konon ku embuh nang apa, ya ana dewek kepikirannya aja. Nah, sukiki mbene ki Kang Darman ki arepan galdina ki liwat monokaken, mung bae gel konon bae aja cak kondisi umahe ki ya ambruk padahal mah Kang Darman ki yang bayangaken ya lamona umakun ku ngadeg maning terus ana si kaki lagi nyisir kipring, sininine lagi sesapu jora bayangnane ku kayang konon mung bae ya prewen wong kenyataane gel konon enggal liwat mamba mono ya rasanya ki ngenes ya sampai akhirnya ya surat AJB kun ku diurus apa segala macam ke nang Kang Darman. Jadi karangnya ki ya atas namanya Kang Darman ya sakine ki. Wis takon-takon ning tangga-tangga batur apa gas ning wilayah kono ya memang langkah ahli waris aja. Sini nih korosi kaki kun ku ora duwe anak putu ka. Dinekakene malah ning ning Kang Darman. Mung bega uang manyangkane ki ya Kang Darman ki ora dupai ora apa. Nyangkane ki ya oli tuku ka. Mbuh tukune kapan gak embuh. Soalnya kan ya ana surat-suratnya apa waktu kunku. Nah, sewisa kayang konon ya wis ning salah sewiji neng dina Kang Darman ki ya diimpeni maning ketemu korosi nini korosi kaki-kaki ya umahe ngadeg maning terus ki ya Kang Darman monokaken kayak biasa ditawani mangan gorengan iwak pindang maning terus ki sinine ki ngomong pun wis kanggo kacung bae je hitung-hitung kanggo bayar susu kacang kedelai jora. Nah Kang Darmane ku apane je mbok je. Ya wis kune ku kanggo kacung je mung bego ora disebutaken lamun ya karange ta prewene ki ora disebutaken mung nyebutaken ku kune ki kanggo kacung bae je. Nah ya wis sampai saking ki akhirnya ki ya kedua ning Kang Darman. Kang Darman gaya wis gawe umah ning kono ku. Ya ceritane gak pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrongokna mangasep kanda. Ceritane pragat, mudah-mudahan bisa ngibur lamun ana kata-kata sing kurang enak dirongokaken nyuwun pangapurane bae reang pamit undur diri. Assalamualaikum.